Bukan mas, aku Bayu mas. Aku nggak ketemu mas. Dek, ayo dek. Bayu apa mas? Penyulange sing ana dhuwur kayangan. Oh yeah. Mlebu mas, mlebu sih mas. Dek, enak kopi telu dek. Iya mas. Ngatem mas apa sama mas? Ngomong ngalem ning dadaku. Lah jeneng sampean sapa mas? Aku Setio mas. Setio sapa jenenge sampean mas? Setyo janji seprene tansah kelingan. Rokok mas. Iya mas, iki lho rokok mas. 5 menit kemudian. Loh, kenal lah dek. Ya kenal lah mas, mau iki mata kiri. Jancuk keliru medaya ya. Pas ketemu, sahabat bibek kau janji nang aku. Loh, janji apa dek? Aku kok gak ngerti. Si tak nyabrang, wong tua iki, matamu pica.